Sangkur yang kabaran udah-udah ke yang langsung dirasa dan penasaran. Rasa edan penasaran yang dorong laksana diri mamari sarkang yang mau untuk lapan dewan mimian kini kini ngejalani selawasi ngejalani besa more senajan raka diangka hari batina selawasi selalu barang hari batin selawasi batin selalu bareng alon-alon kalibatan tiwa salon dikelakon mimantin ajalon selawasi pamerit kang cengko mame pujaki paling asal sarang mama lemat wong kali kulon dewe kaca lok tiga yang lampu emang bila nilali beli bisa lali bila libur beli ke libur gak ngasot danan si gue reka tunggal ajalani selawasi ajalani pas selawasi ya Allah ya Gusti Kang Maha Suci nyiatun gabus bakawis nyawang rakyat gabus ning ati ning batin ora sampe hati rakyat gabus kayak iwak di portas sasah ngoleti banyu kayak gelabagan ning gabus lagi kekurangan banyak pamayari kang jengko untuk lapan dewek ajalani biasane panen telung baleng barang sekian boro-boro panen ping telu sepisan ora dadi sawah sepatah garing ya Allah banyu kaline ora ngalir tulis apa sing bendung ciri wanci pake diri mama puja kang jengko untuk labat emanan saya lamonia bener kali ana sing bendung ana sing nambak ya mate ni pangane dewe barang sing dadi tuntutane rakyat gabus nyiageng gabus sing kanggo pitakonan priwen bae garayat gabus kurayate nyageng gabus ya Allah kadang bingung sing durung ketemu ning tungtung sawet lapang kali si ora disangka-sangka mame puja nyayuati iman lan sayang hari sing dadi laki kakang ki ageng gabus langka pikirane dideleng-delengaken ne ijin gepeki batu bae saban dina apakah ditakoni ya plengas-plengos ditakoni mani ngajake tukar kadang beli kiyang pengen urip ku dewek-dewekan bae wis pusing mikiri rakyat pusing maning mikiri laki ya kegila-gila temen ya Allah kadang munjuk barang anu rakyat gabus kerewel-rewel
pada usul. Sereng mimanti keting ya yuwati. Aja lali selawas ya mama puja. Nyawa beli sebau rong bau, pirang-pirang bau. Pada usulnya genggabus, malahan pada ngumbang. Terutama rabine ceret. Tekak, bukat kita mamertamu, beli warwarapan ngumbang. Iya, gila-gila temen ya. Rewel, rewel di kejagan-jagan. Padang aronok dede rewel. Rewel kabe. Diri wanti baga diri ketulis kekawan janji. Ina dati kawami katoraki na disabar. Mana maning mang sing rewel ko? Apa sing rewel? Ih rabine sondanak i. Sekeluar kesodanak. Sampe mulur kenang rewel. Sekeluar kesodanak ko? Ih rewel-rewel bukat kita mah. Tekaku yang konon maning usul masalah banyu. Sawah kita jorokan banyon jepada garing je. Priwen je, nyageng je tanggung jawab be. Nyawae pirang bau son. 10 bau, beli je. 5 bau, ora. Kira je. Arikun si nyawae pirang bau. Mung 5 bata. Sondana. Gila-gila ya. Rewel temen siraku son. Endah mulane gelambine dawa kayak kita rabine. Puas ladas. Rewel di kejagan-jagan. Kali kamu bisa jam mikir masyarakat gua ngurusin wong lanang lah. Ya mumpini pada tekau ramang kita nek si ya Allah kadang melayu mendik kita kini. Si ya none maya. Oh biasane panen ping telu ramang. Ini kan sepisan beli dadi pisan pada garing. Ya iya none majagat moraina mendung. Moraina mendung udan, mendung iya. Udan. Banyune langka. Beli dadi banyu ya. Beli dadi watu. Sewak kuno. Udan jadi dadi banyu. Wis kabeh nang kecoprak. Wis kaya tamah. Mantake mana sing ditunggu-tunggu ning kene iki iki. Risik kita mbok. Ana sing ditunggu-tunggu mantake mah. Juni aya. Idi rusak. Mak si bapak sembo arjem. Sik ah. Tamar pan mana bega ah kita mah arep mentoang. Wala. Miliki sawah. Kabran yuk, toah yuk. Tak dingin kita nek kene ngecabrak dingin ora. Ya wis sok. Bebeja dingin. Iya, bebeja dingin mantake mamanjing radio, Mang. Radio Dela no. Pada SMS. Iya kebek nang so. Kayak babayak SMS. Oh. Sing mimine jaya. Mimine jaya yayu aan sing rasak bong kenene bae sing duwe wilayah. Oh, mimin jaya. Matur kesuwun. Yen kakange Dela, mimi Dela, ayah Dela, nok Dela, bapak tuane Dela, mbok tuane Dela. Ya, sing duwe Australia. Sing duwe Australia. Calon tuan rumah jare aku. Calon tuan rumah. Kakange kok bakal kawinan. Yen kanggo bapak tuan rumah. Bapak tuan rumah, bapak Raskim sekeluarga. Oh iya. Aja ketinggalan kanggo Kacung Ralim William sing duwe compreng. Bunda Ratno sing duwe Jepang. Wat ceret sing duwe goreng. Wong kenene bae. Nok Sonia Nok Sarmila sing duwe mabes. Nok Tiarae Geding ayunan. Kita nemang toang ning warung cetol arep miliki sawah. Melu gabo kaya apa wong kita warung cetol. Rame.
Anaplik ini ya wong ekin ya. Rupane magelendeng-gelendenge mana ning jero iki. Kia Geng. Kia Geng. Ana tamu kene ya. Assalamualaikum Kia Geng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngemper kon aja ning ngemper. Pancing bae kabeh. Bohong aja kabeh-kabeh pon beli kamot. Wis ngono bae wis meneng lek, serem meneng lek. Semene umah kita legane ya. Kok pancing kabeh. Sing kokon jaga loro bae, loro bae. Mangga. Mangga. Dodok, mangga. Iya, ayo wis dipel aja melang-melang kotor, wis dipel nganggo pewangi. Ayo rakyat wis diaturi dodok ayo pada lungguh kan kena. Ya Allah tumben ya. Saban dina kita tamu ake bae. Bisa disodok ape ya? Kare jabure bae. Kopi. Kopi. Kok ngenteni mimine Sonia. Iya mendi kok. Jabur ku diborong ning mimine Sonia jengkok ngenteni. Mendi kok nang. Makin ciasem. Aja khawatir kok ngenteni mimi mastum ya. Ora pe ngopi bujabron ngenteni ciasem bae iki. Ya Allah, kok gak. Tumben ya tamu sing ngendi kene? Tamu sing pundi? Aing mati parean. Aing mati parean. Parean. Jelma parean. Oh, paingan bisa Jawa. Sunda ya, Sunda Parean ya. Duh, kita mamangkane beli terus terang baikin KB masyarakat Parean. Sing Mas kelingan beli sampean ning kula. Sampean ku sapa ikas ya. Loh, wis biasa. Anu, wong batur lawas kelalen ya. Rabine ceret. Dudu. Rabine sondana. Dudu. Rabine siapa ya? Coba deling-eling sampean konya genggabus. Kita mah gampang beli kelingane kini ya. Semana kenal bengen bareng, mangan bareng saja. Nyambu ya kalian ya. Bener-bener sampeanku. Pingin ke siapa sih sampeanku? Nyageng Parean, sing Parean. Oh, Nyageng Parean. Nyageng Parean. Iya nembek kelingan, maaf ya Nyageng ya maklum istilawas. Tadi kini Nyageng Parean, Nyageng Parean. Kin masyarakat Parean. Alhamdulillah waras. Syukur. Sing dadi harapane Nyageng Parean. Uga sebaliknya bagian beli takoni gak usah jawab dewek bae ya. Nyageng Parean gak waras pada bae. Masih diparingi kewarasan. Ya alhamdulillah baga waras maka ketemu maning ya.
kok dingin gak? Kita mah rasa kena kaget gini. Nyi Ageng Parian bilokan dolan bengen bae ya. Sekin pada tekan ning omahe kita kini. Ya tanda tanya konon ke anak perlu apa? Ya memang anak perlu silaturahmi. Panotok ayan tuh. Ah? Panotok nak. Belum ngerti. Suami suami. Aing aing. Oh oh. Sanes Nyi Ageng Gapus, selamun sampean orang ngartikin bahasa ning Parian. Sunda Parian panotok laki. Hari wong Parian mas Sunda kabeh ngomong emang. Anak beli lakine sampean, Je. Anak. Wis masa ngerti ya, bakal ngomong karo kuwon mah. Nah, saya. Sekin ke masyarakat Parian termasuk Nyi Ageng Parian pengen ngobrol perlu karo lakine sampean kae dene Nyi Ageng Gapus. Tulung ya diundang lamun lagi dolan ya diundang. Lamun lagi turu ya punten-punten ya ditangekaken sementara kian soalnya penting. Maaf ya Nyi Ageng, lakine kita ku lagi turu. Lagi turu. Bakat turu ku ya jamaning wong-wong kita rabine dhewe. Eh, burang-burang masih nge-SP naon sih jelma lakinya. Iya. Ngomong apa? Eh, Gus burang yo. Ulange es bae. Eh, dak kedeto dak. Jagat kejawan aja turu bae tulunglah Nyi Ageng. Ya wis endah temeningan wong turu marpa awan arep bengi ningan. Eh, gura aduh. Gura-gura. Budak gura, diguraku ditangekaken gage gage tangekaken kokon mene barang wong lanang kita bakal ditangekaken kesewot sampai akan bayake tamu konon sing Parian perlu penting pisan penting penting pisan pokoke disampaikaken ning kita bae kaya-kayane aku terlambat lamun penyampaian melalui Nyi Ageng Pak Nyi Ageng Gapus alangkah bagusnya langsung jadi langsung bae ya sok ya tangekaken ya nos pokoke sewok bonggan tanggung jawab sampean kabeh wis tanggung jawab Nyi Ageng Parian lamun lakine sampean sewot kakang aja turu bae gak sampean kok cangtangnya dingin are wong seneng ya rupane turu bae aja turu bae kone raine pada abuh ana tesiraji ake tamu kakang ake tamu tamu rezeki apa tamu belai ya mudah-mudahan bae tamu rezeki tanya ya. Dingin sampeane tamune perlu karo sampean je lo hari wong seneng ya waya mene nempi ditangekake ora dipikiran apa-apa ya Nyi Ageng Gapus. Punten Nyi Ageng Parian sampean. Nggih, nggih kula Nyi Ageng Parian. Masyaallah, ampura Nyi Ageng nggih. Sami-sami. Hari sampean sinten? Kidulmin. Dulmin. Sing Parian. Kidulmin, Kidulmin ki sampean. Kula, kula. Kula. Oh, paingan bakasan wong Parian sing akeh arane akhire min ya. Dulmin. Mangkasmin asli wong Parean kan gak kali sampean siapa Darpan masyarakat saking pun di sampean saking bongas ya hari sampean sing bongas maning aduh ampura ya Nyi Ageng ya Kidulmin artine sesampune sampean iki yartine dugi dumateng panggonan kula kurang berkenan ning hati sampean atas penerimaan Nyi Ageng Gapus ya ampurae mawon ya nggih yartine srehning kaya dene Ki Ageng Gapus sekeluarga pada waktu keniki ya bisa diarani lagi ewet ya ning pamanae lagi pusing lagi ruwet lagi akeh urusan ya jaluk ampurae saking sampean ya kula maane ning sampeanku tapi akeh keruwetan akeh kepusingan kok bisa-bisane sampean turu awan ya ikulah nah. Masalahe ya kadang-kadang bakasan wong sejen sing akeh pada weruh ning senenge bae kepengene
ya beli weruh ning keadaane, beli weruh ning masalahe. Kok nang apa kaya dene Ki Ageng Gabus ya pribasane bedhug ngungkuk masih turu bae durung weruh masalahe. Tapi sedherenge punten ya Ki Ageng Parean kidumbin ya bisane sampeyan sanjang dumateng panggonan kula iki sebenere wonten kepriyogian punapa rek moncok moncok inya Masya Allah mangkasmin bature kayong konon temen ngerti kono Ki Ageng Gabus moncok maksudnya piwen sampeyane mulai enak banyak urang mah diparean neangan cai video gabus Ki Ageng Gabus tik boek boek baik la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tukang boek Ki Gabus punten punten ya kita gak ngerti bagian beli ngerti ini Sunda ke setitik emang ngerti naon paingan rainnya kusi pada akas kaya konon ya arep menjobrak laki kita arep moncok moncok punten ya arep takon eh sing di boek ini laki kita aku wadon siapa wis terang-terangan baik entu entu awewe entu duduk takut entu sing diboek sing diboek wong wadon sapa terang-terangan baik kita kena eh lain awewe anu diboek teh lain awewe eh nye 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 Ki Ageng Gabus priwen kini sing diboek ku dudu bocah wadon arikun boek apa dudu bocah rangda dudu bocah prawan sing diboek-boek ku galeng tanggul kali kin masalahnya masalah banyu la ilaha illallah kalesan Sunda parean ya iwas kosi kita nafsi bukan sampean ku boek wong wadon uli anak wis beranahan masih cemburu baik rupanya gede cemburuan ya wis masalah arep diboek maning los yaki disangka kita ini tukang boek-boek apa maaf eh kian ki masyarakat parean ki kari sebenernya ya nafsu ki pribasannya kari ini tenggok baik ini benar-benar ya itu masalah boek apa-apa boek jadi mangoreh banyu dianggepe wong parean kekurangan banyu disangka wong gabus singkari koreh-koreh baik uen masalahnya aja boek ya koreh dikoreh ayo ngantu ngerti ngoreh maka boek maning tak jotos ki Sunda boek kuno jadi sampeyane kekurangan banyu konon oh cai karena sampeyan ningguri ya beranggapan wong gabus sing metu ning arep sing saluran banyu disangka banyu diboek dikoreh ning wong gabus konon ya mana itu? Itu yang ku sering tuh mah bisa sampeyan ku kakang keder yakin ngomong Sunda itu ya ngomong sentuntune iku kita mah yakin ora yakin ora rumasa beli ngerasa ya wong gabus ngoreh kari kwer-kwer baik masalah banyu ya lamun kuduk uru pun tenyi ageng kidulmin ya oh sampean nyakseni dewek ya kula ning tengahing dina turu baik dudu saking malasnya kula kinti ya hari sebenernya lamun sampean kuduk weru ya masyarakat gabus kepada lagi kekurangan banyu serua serua pada wae ya bisa nih kulaki turu nih waya menek sebenernya lagi pengintas ngudiki gini kurputing ngudik bu gak ngomong apa beli ngerti yakin oh. Ngudiki karo lurah ya tokoh masyarakat sing gabus ya sing bongas ya raksa bumi ya sreining masyarakat gabus ki lagi kekurangan banyu pribasane boro-boro kanggo banyuni sawah ya kanggo adus kanggo betek pada kangelan lah ning kono ya ya setitik artine kula iki ngucapaken puji syukur alhamdulillah ya sewise nglalari sewise ngudik ya ning endi sebenere sumber banyu bisane beli mentok ning gabus nyatane kidul mini ageng di mana ya, ayana ya oh, ning endi kono banyu mau ana sing bendung kok oh, ayana bendung sabar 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 saha saha sok oh punten terangkan saha punten ya alon dingin ya alon alon dengarkan sampean
sabar-sabar Kidul Min. Artinya menghadapi masalah apa baik ya, aja dilawani kelawan nafsu ya, sebab bekasan wong nafsu tembungeng tiwas ya. Gingkiler. Banyu mau sumber sing dibendung tepatening alas luwih jurik ya kuning kali Egeng. Lo bacai di situ ya. Kali Egeng dibendung harus sebenernya banyu ke pirang-pirang kibik nih karena ke ya. Aduh yang gus kasih diuma ya geng ulah lila toing di uma ayo ke ditu kita boek kita boek kita ulah boek boek maning arti beli maning ah ya abdi di... Kinki ya artinya terbang gede kabrani ya. Artinya sewise kita karo masyarakat gabus ya pada kelangan banyu sekian oleh tenaga bantuan sing masyarakat parean parean ya. Iya ya yuk aja kesuwen ya kakang. Kita ngelaraki mana ngudik ya ning bendungan Egeng ya raraki nah, bendungan Egeng ya sing bendung banyu mau ya gula gula ke ditunya jangan nah, terlambat ki ayo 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 barengan ayo ini bendungan Egeng bendung. Mimiari pinang kane bos mainan dewek kajar alih selawase Mimiari matur keso Sarang mime pipi keding mime pipi mime luis aja lupi kawe ngamun Nok tuti, mimi tuti, sing nering daywan. Emane, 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 wong seduluran. Orang tega nilarane, mimi asal kelingan kena sayange. Mimi leni aja lali. Ajalali, ajalali bae sinawas Mimari pas mainan Kumpah merasa puncokan Sara mime pipi Eman, eman, eman Wong seduluran mime luis Eman sayang selawan Sara mimari kang jengko Untuk laban dewe Ajalali Jalali mimi irwan Eman sayang mami puja mami puja Mama dela nok dela ikti Jalan tuan rumah Ajalali ayuati Sindue al dewe kajalali Mimi andine Gedi ilaha illallah jagat kosi panas sebli mari mari ya menengah dari dia lagi pusing ini siwen ki pusing mikir apa siwen lah beli weru sirama biang gara masyarakat gabus ki rakyat gabus ki mawari ini nasi panik keding
cari dewek lagi pada klanti. Klanti masalah apa? Tutu masalah klanti ning beras. Si bener. Lagi klanti banyu rak. Oh, klanti banyu. Lagi kekurangan banyu. Biang sing blenake darah. Priwet kula. Aja maning kanggo adus. Agung nginung mega piang susah pisan sirah. Heran kudu ya. Aduh. Barang kita ki karo piang nyikna piang. Mimari bos mena bibet pipi sareng ngemel wis kedhi. Ai bakal kurang banyu makari ngomong bae. Ning sapa? Ning Kang Angkyong sing dhewe banyu sehat. Aku namung rong sendok bener artinya kita keprihatin dalam masyarakat gabus hari kita ini masalah masih terbon karo kiageng krapiak kanu kunyi nyikrapiak mung kita ku kongkon meneng ning gabus meneng ning gabus kongkon ning kunir ning kunir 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 Sopat dan master ibu tuanu mana jalali sarang meme sugeng ekti Ketuti sugeng Taiwan Keningat kenang saya Harus ya Badi pegel Sing bener garus Menenggah Sira yang mani ngari ngomong pada bener Mana aja kerapiak Assalamualaikum Waalaikumsalam Bebe Siwon sampai yang aku tak enteni sing mau serang Mimi Andi nekepi aja lelis selawas ya Mimi Andi iya juga sih kelingan kenang belane ya yu mati aja lali ulaku ngenteni sing sing mau barang anu ketemu karo Mang Dara ngenteni iya sampean nak ari mlaku kaya jarang posi gerasak grusuk gerasak grusuk yo delengan bae nak rene ki kaya jarang setan yen darane nek kita dadi wong wadone ku sing lindri bebe siwa sing alim sing luwes sampean kaya biura kita alim kaya sarmila mane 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 wong sedulurane ora tegane larane bebelis bebe pipi pipi are punten kula ki alim soten kepokoan ibu ri sampean omo lagi mau mah yang segala-gala salipi kabeh aja niru ya yueti ari apa-apa ya yueti mengharap dewe tuli ngerti beli digawaning nyimas kerapia uniku kulaku dilawane sampai tekan tegal-tegalan kukulaku biar sampeyan ma ari apa-apa ora takon dingin bebe siwan tujuannya nyimas kerapia ninggalakan panggonan ngajak Bibi Siwon iki banget penting bu kudu dipasti ngepange kabeh kagas mani ngatine penting pripun tentune Bibi Siwon kan weru rakyat gabus sekian lagi kekurangan banyu bener jagate lagi garing kayak musim kemarau baik be aduh leres banget nih sing dading gerentes ning batin melas be melas ning wong tani sing nandur palawija sampai pada mati ora bisa ngundu ora bisa panen be karena langkane banyu yang lagi karu kiri gambar batu benan bisa kaya kaca seracat seracat rakan ini
sedangkan banyu iku kebutuhan wong urip ning dunia deh. Saeng, kebutuhannya manusia gileres sering bahasanya manusia mah masih kuat nahan lapar masih kuat beli mangan tapi lamun beli nginung deh. So ya mati lamunan beli nginung seminggu bega mati ya iya sumber keuripannya manusia singaran banyu parang sekirnya langka pisang rakyat gabus ngerti ngajerit maratan langit bi ora tega nyawa ngenyi mas kapiak bibi siwa ngejerit maratan langit kejak maratan jagat campa sambat tika diagram mula nanyi mas kapiak ngajak bibi siwa sengaja pengen bela bantu ning rakyat gabus bi sebab apa bisane langka banyu ning gabus iki ning pusat yang banyune ana sing nutup bibi siwa. Oh berarti sampean ku wis kuning ngrungu ning beja be artine wis ana tempat genae banyu ya ana bibi siwa. Jalan istirahatnya ya wajah kendi Mami Arif bos mainan Mami Arif kangen jengmu untuk labante Purungu ning kabar lan beja teng pundi kun ning bendungan ege nge iki ana sing nutup la ilaha illallah tega temen ya Allah iya ya be artine orang duwe perasaan yang wong konon kang jadi ora bebarengan bae kabrayan urip ya bi aduh bendungane geng ditutup ya mandeg banyune ora bisa milih bi barang anu bendungane geng ku pusate ya pusate bi pengen buru anane ning ngendi ngene pun anane ning Sumedang. Oh Sumedang bagian Sunda. Ning Sumedang bagian Sunda. Oh tegel ya wong Sunda. Kula ngajak sampean nggih. Arepan teka tetilik bendungan Egeng singana ning Sumedang Bebe Siwon. Kenapa Mas Kang? Anggo. Maksude yang ngomong baik-baik kelawan wong Sumedang ayang gileres sing duwe kuasa ning bendungan Egeng jaluk izin jaluk bebarengan dimiliaken banyune maning ya pripun carane las supaya kita wong gabusek ke banyon iya aja sampe duit masalah karo wong Sumedang sing dipengeni mabi orang nana artine sih ya iya gawe masalah atau duwe masalah kelawan batur lan sedulur nggih tapi kian liren dingin ya bi jaga teudan bi iya naik naik panas sudan iya sampai tukang syutingnya nganggo helm iya mamai oca melasakan temen papai oca kayak iwak teri sampai nganggo helm wonge cilik nganggo helm liren dingin ya bi kebocoran ya, beli kuno sayang lanjut yuk. Ora sayang beli kuno sayang tenang hari ora kebocoran melanjut lanjut ngormati mama tuan rumah mimi tuan rumah aduh wis kenalan karo mama tuan rumah emang karo mimi tuan rumah durung nok kita durung sing keluarga besar kini mang tamune sing Jakarta kabeh sebab maune ku jeneng Jakarta bae maune ku sudah mau nih Bapak Raskin Bapak Raskin Bapak Raskin sekeluarga iya. Majikan tua majikan enom kien sing yayu bule pusing anak melatine kayaknya Maya yayu bule ih cungure kayak kita yayu bule butuh senang apa yang saya duduk cungure lamun pipine iya nih nganar cungure mambles majikan nom ya yu bule kene ana maning bi siapa maning sing mimie dela kakange dela ayai dela nok delae keding sing ananing Australia berarti langka uang emeteka kirimane baik kesuwun
kanggo ngurmati nok atri cah jati munggul singana ning Taiwan neng nining Fitria gadis Subang singana ning Taiwan kanggo mama Mimi Alpan Yayu Eti jaluk lagune meremelik bedewek kita mengharapkan teketipakan matane seketip mata kok dingin? Apa? Lawan putih. Aduh, lawan putih, unang buntel. Masya Allah, aduh, 1000 lawan putih ya. Ya, yuk boleh, engkau bengi bae lawan putih ya, ya orang kelingan. Yang kedana ini lawan putih. Durung diano. Ayo di program. Seketip mata dingin ya, ya yuk boleh ntar malam. Aduh, ntar malam. Buntel malik, nok nibetani dah. Ya. Titip rindu kanggo pahlawan devisa singana ning Taiwan, Hong Kong, Jordan, Singapura, Malaysia, Australia, Amerika, Saudi Arabia. Kanggo yayu bule majikan no Papai Ocha, Kang Sago, Kanggo Mama Kuhu, Bapak Tim Keamanan, Sing Duwe Polsek, Tanti Majikan Tanti. Sayang sing duwe suara emas Mimi Alfan sing kono putih ning mata kaya kekatonan guyone juwet gawe demen ning kuping kaya reumunan Bye.
sayang wong jati sari, wong jati sari maning suarketi mata kadang patno rembese mata sun kesuwun kanggo mamai Marvin, mamai Marvin bebep ani jeng Lia jeng japonge keding kesuwun. Ceklitane lho. Sing pongaski buyut sedulur dewek. Anak mamai Ibnu, mimie Ibnu bosikan bakar. Anak kang Kaji O karo mimi Haji Pina, bos beras SBR sing karang si top. B. Non. Bagen jaga teh udan. Kruyu kruyu hari udan kan adem bih. Iya ayo bebarengan teka ning Sumedang ya bih, jaluk bantuan karo wong Sumedang ngomong baik baik mendi dalane mbak mana baik bentang, bentang baik. Ayo bih bebarengan sekarukir gambar waktu welan pisan kaya kaca senajan ma mimandin ragane anggen sarang mimari pekedi minangkane bos mainan aja lali senawak senaja lali mime pipi kelingan kena sayang puja mame puja na jalan mame puja simpan emas kembang barang asap pejokan badan si jarak sapa singe manikang
me piti eman sayang bos koler ayah bani bos koler ayah bani sareng nganti sekenti eman wong sedulur sarang mame puja kelingan kenang sayang kang dan orang kelingan kenang apa panik kelingan kenang belane kelingan ku jalan dawa pemerintahan mime pipi mime hari bos mainan dewe sarang mame puja sing paling sayang oh ya Yuwati eman sayang selai wase ya Yuwati kelingan kena sayang kelingan kena sayang ya Yi. Rupanya seneng sampean ngantuk nggih Kang ning sesore wiwitan gede kayalah ketanggung jawab ya Yipati coba kerahakan sekabeh para pasukan Sumedang supaya kumpulnya ning sapinggire bendungan Kali Egeng sing dijaga marang sira kabeh aja nganti bendungan ana sing bongkar. Mangko sampean kabeh bakal oli bendu ya Yu. Nggih, Kang. Serang bos kalere gedhi. Aye bani aji seketi. Itung-itung tanggung hormati Mamai Jaya. Mime Jaya Kang Benjol dewek mantan RT Karnok Aan. Tanggung hormati Mamai Dela, Mime Dela, Nok Dela ya gedhi. Tanggung hormati Bunda Sarmilah, Nok Sarmilah, Tang Wardaya. Ora kalian tanggung juragan koler, Nok Ajeng, Bunda Ratno Sindra Jepang, karo Kang Eyege Keding Yayi. Ayo, bos koler, ayah bani, cara ancis ya keding, Bunda kece, Sindra Nok gelong-gelong bebar kaduku nuntut sayunan nyedingan sama dicinci pipi ya pipi aja lali selawase aja lali basa umure senajan rakan yang kang senajan rakan yang wow wow kita kang dinakin oleh barokah rayi priwe sih kang ya bukti ini yeah. Kita nih kene senajan jari wong sajian udan geger udan yeah. Kita mau rak udana ya yeah, iya ngau tenang wiwitan sing gede setitik udan langkah sing netes yang pun ngesor aduh kang nih semua kasih banjiran siapa iku nih ngesor ora takon ayo nos kita mau ngomong dewek kowe semaur bae bul yang bocah bagus semaur bae bocah cakem goblok iya lho diwarai ngancil bae kayak kucing sirahku mimi cucu mimi aduh kableng ya dole gapang ya bakal jelang mangkok marang kalah sesedih-sedih aku kang yarane kebong edan hari wong adan itu karpet dewek ya bener jare dewek ora bener jare batur jare umum ya contohnya sing mau tak dilengaken joget-joget dan setur tenggalan kayalah ketanggung jawab gaji mah pengen gede tapi kerjaan ora terpuji di hadapan pimpinan. Nah,
tanggung jawab apa nih? Batur dongol kita dongol. Tapi sing tertib mangkok.